Sampai sinar semuanya pun Mbak Maratus. Biasa di luar Mbak Maratus. Aku luar biasa. Improvisasinya jenengan jos lo iki mau. Gimana? Sepote mbok improvisasi lo Mas. Oh iya Mbak. Nek jeneng wong seni iki langsung ya. Krungu gamelan, krungu keplake kendang iki kaya-kaya arep melu muni mbok cocok ora cocok iki kaya yak-yak. Nek jiwane seni lo Mbak. Oh iya. Aja meneh kok. Kulungu kendang. Rasanya sudut ya? Haa. Mm-hmm. Oh, lagi gamelan di bawahnya ngeterk lho. Aku wis joget nengi sore wis geliling kayak kok. Nek aku ya banget kan wong saking seni ini kebablasan. Oh tadi ngono. Nek tumprape wong seneng ki kan orang yang dosa nih Mbak. Iya bebas. Bapak kan gak nopo wae lagi. Ini senengnya aja kebablasan. Iya kudu enak nakrane. Iya enak watonane. Kabeh ini nek kebablasan mesti ini dadine ora apik ya to. Contone wong mangan. Wong mangan. Mangane kuwaregen, wetenge ya kemlekeren. Kemlekeren. Ya ora penak nyang weteng. Kurang mangan ya ora penak lah. Nek sedeng-sedeng. Lah kuwi mesti akeh kepenake. Contone aku karo kowe iki, iki padha penakemu. Iki nyambut gawe sehati lah. Petune lak padha sehate. Sehat to, Mbak? Sehat no, waras. Oh iya syukur. Aku sehat ora? Sehat. Waras ora? Ya waras. Ya sehat iki gandengane kudu waras, Mbak. Oh iya. Nek kudu sehat tok mangun jayan ge sehat kabeh. Nek keneke ora waras. Iya bener. Apa gelem nglakoni? Nggih, Mas, derek mangun bahagia, nggih Mas, derek remen menika kagungan kersa sampun napa istilahipun Mas? Sampun akikoh nggih. Kelampahan kalau wau supitan kalian akikoh. Nggih. Miras-mirus dadi acara pindho dadi siji. Nggih. Dik Bima putra Pratama. Diaturke sing rada gumyak meneh. Monggo. Diaturke rada gumyak. Iki anu Mbak. Napa? Kangen garapane siji. Siji dhewe monggo. Nah, jenengan bawa ya Mas. Kangen ku tanpa upah. Oke, okay, oke, okay, Dik. Saiki kowe iki sawangmu sampe apik saya apik lho Mbak. Kula. Alah aja ngono lho Mas. Nggih. Aku nek dialem ngono ki aku terus saestu Pak niki Pak Bu niki ya. Pak Suryane meh kaya raine bojo kula. Dadi aku ki kaya meh pirip kok garwa jenenge. Percaya ki lho. Ning yo kur. Itu karo. Ning ya raiku raine bojoku ae saploke tiba kok kolah iki untune sedekah kabeh. Ning saiki semari. Iki kok ya. Saploke mari. Sampai tak kampleng bataku wis. Mau sia-sia tenan lo karo bojo. Kangen ku tanpa upomo. Oh,
monggo Mbak Maratus. Gimana saya? Mr. Pen. Halo. Halo. Udah? Udah. Iya, terima kasih Mbak Maratus. Terima kasih Mas Penca. Iya, awet sehat ya Mbak ya. Amin, sami Mas. Nek sok jamuan ku lho, Mbak. Napa?
mangombe jamu herbal. Herbal, tegese saka anu. Ngombe jelger iki lho, Mbak. Jelger iki apa? Jelger iki jelantah greh iki lho. Lho kok herbal, jelantah greh kok herbal. Punya ngawak marake sehat, Mbak. Ombe sak erok-eroke kuwi iso. Lagon kangen wis suwe ra tau metu-metu ya kepenak mung kari napa-napa niku mung kari penggarape. Nah niki penabuh kabeh niki sarjana kabeh dadi wong pinter kabeh. MC-ne niki Mas Joko nggih sarjana. Kuwi SH. Mas Joko SH. Mboten susah hidup.